Luhut kepada Dyang Hatur Sesakti, hayu hayu rahayu hayu lingkabuna tuwun sewu rinanggung kemarin kalau tidak sumpul matur wonten ngarsa jengke tiga satu kemarin memiliki kula ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Panjenenganipun ingkang duh kinapeten para sepuh pinisepuh pundhen sepuh mewah para kadang sepuh ingkang pantas pinun iyo pantas kina beten priagung dari noto para sarjono sujono sujana ning budi mewah para panggeban pangpeting rojo mewah para satering nagoro minangka pengayam ning para kaula dasih ingkang pantas nampi sagunging pakurmatan suhu ingkang pantas pinun poro alim poro ulomo poro suci kiai santri hingga kini dan dalutan sasumanding kitab suci wahyuning ilahi hingga pantas nampi wahyuning asup petapan ingkang satu huluring budi para yawiro wiyoto waro kayu labet projo tambah bekluring dharmo mewah poro kadang sutrisno seniman seniwati wonten pangrasipun padhang agung panitia penyelenggara ingkang tuhu pantes kula bekteni lumantar dhateng sanjeneng para pamirsa sutrisno seniman seniwati ingkang tuhu cinanget manah suhu ingkang kula tresnani angin dipilih panjang sedoi lan kula nampung jajari kita sowantah ingkang kapur buho kawasislo di gusti ingkang murubahing dan yugusti kang murubahing moho kawosu ingkang sampun paring baruk lan sedoi kenikmatan dumatang kula panjangan saduyu
saingga wonten ing kalodhangan ari pagelaran dalu punika saged kempal manunggal wonten ing ari pepanggihan tan manggih rubido kalis ning sambi kala satunggal punapa boten katalupen selawat salam tansah kita aturaken boten pangarsanipun dijunjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kajiwa kasariru ingkang tansah kita mawon tumateng menggas sak pitun menyat dunia hatal aira amin ya robbal alamin. Sagung para pamirsa sutrisno bilih pamatur ing kula wonten ing kalodhangan ari pagelaran dalu punika ngaturaken sugeng dalu sugeng pepanggih coba kalian suasono pilih kula direaken lampah hatur panglipur ingkang sampun dalu punika kula sagedhang dhek sowan mangat bagya direaken sowan ngabiyantara dhateng kadang agung panitia penyelenggara aturaken matur sepanuwun tan mangke rubito kalih sinir ing sami kula rene samangke anggen kula sagedhang lumantar saking sakare kinasih gondang binangun direaken lampah hatur panglipur mugiya Pramadya wasana saing sedaya kirangan nyuwun agung isih samudra pangasuhan. Kasumbangaken panjenengan sedaya para kadang pamirsa sutrisna angin sami jangetaken pawirsani kasuwun ngantos dhumateng paripurna pepanggihan. Nuwun nuwun sugeng mirsani. Nuwun.
pramila Kepangku awujud
pasif baning sun lahir batin wis gambuh ing jiwaning sun warok waskito amulet jagat gumulung pono awas andulu jagating gumelar Gusti wasampurno jiwa lan raga kukuh jatine manungsa bakoh bumi karangreja. Manuk sriti nyemplung kali ngalap-alap nyamber torong tari warok badhe kawiwiti mawi lepat nyuwun pangapura mengkono to candrane para warwara sekar kinasih ya condang ayo.
Kelurahan Sugeng Dalu ngaturaken sugeng pepanggihan dhateng Kakang Agung panitia penyelenggara wonten ing Kecamatan Ngadirejo. Sugeng malih matur sumang nuwun kula sagadeng nggih suwen mangayubagyo ingkang sampun kaparingen menika medal ngantos dumateng paripurna ing samangke. Mas Moko niki nggih sekedhap rinengga nemangke tasih kathah kawontenan wingking. Nggih. Para milo sinaosa menika dikeki rengengerkang ning ora sah akeh-ake. Nggih, misake cicit padha inggih nggih, Pak Panitia. Nggih. Kawang, kawang terus ngalela candi ayu ambabar rasane ati candi prasetyo satu dini trapi sa suara angin pinarung megolan mandung ilining tirta ing kali rasane ci nitro janji ucap kacarita pijeri para kadhang warok sul menggolo lumantar sekar kasih gondang witangun kabyan para Oh.
Terima kasih.
Andoro ing awang-awang anglangut abebasan tanpa tepis nerabas mibar ngidari jagat ngolandoro ngamboro ngugai kuno ketukul kumbar gagasan satemaki nowo ngimpi ayo to dang olah kanurogo ya co dang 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 co sewu niki kula sakedang dari atur panglipur niki badhe nyaosi lelagon nggih menceng sekedhi panitia nyuwun pangamutan nggih niki sedaya badhe kawitan wontenipun jarum-jarum premila monggo dipun sengkuyung sing penting ampun sikut-sikutan ampun gantos anarkis nggih niki kadang ngagung sedaya kanca dhe kabeh sanak sedulur kabeh nggih kula pitados monggo sareng-sareng adik-adik tengah ndap mawon ampun minggah nggih nggih tengah jeng mriku mawon jarum jarum manis I'm
si anek mau jaga-jaga lepun tuteng. Dane sumintaniku kawe geger ponoroko trenggale ati patine tinundung ten mas proto gagal arep bepisanan poro warok podo nesu poro warok podo nesu podo atu atsineng koto apa ini? Napa niki Pak Mugi? Rebutan gono. Pripun niki? Kalau lambung cari. Mboten. Golei bojone golei sapa pilih sing di Mas Moko kula tak pilih sing tengah niku mawon nggih sing arah kula napa witan sik kulon mawon sing kulon sing tengah-tengah kliru kula nggih sing awake cilik ceking niku nggih wah jan meso piniye waduh iki endi kacang sak isine to iki jebul nggih aduh nggih pancen pegel engko pejeti Mas Moko
ayo hae ayo hae perangi sang soyo rabe ayo hae ayo hae podo sakti kekarone waro waro sakti merapasing prajurit singo pati pocongo anong ngelawan kepati singo. Agung Samudra Pangasoma ingkang agung. Ibu Somo, wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Duh.